Ya Allah, kula seneng ya budal mondok maneh. Alhamdulillah dolan mriki. Sore mau ketemu ning Umi Laila. Ning Umi Laila. Silaturahim rene. Ketemu sampeyan. Mboten kula muendel teng pager kan terose kan tamu mayit ngoten. Asline sampean pengen foto bareng karo Umi Laila to? Mboten nutut yai. Mergo sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Macam tak betul je budak ni.